Sugeng pinanggih malih kalian Bu Endang ing sinau basa Jawa kelas 5 piwulang telu. Nah, ing piwulang telu utawa tema telu iki awake dhewe arep sinau babagan mangerteni prastawa alam. Mangerteni prastawa alam kuwi nek nggon bahasa Indonesia memahami peristiwa alam. KD 3.3. Ayo dadi sinau. Merga peristiwa alam utawa prastawa alam iku werna-werna, awake dhewe kudu mangerteni. Saiki ayo padha nggatekake geguritan kang duweni irah-irahan Lindhu kang gegirisi. Lindhu kang gegirisi. Tanggal 17 Mei 2006 ora bakal tak lalekake. Kabeh panggonan padha gonjang-ganjing. Swara tangis lan jerit keprungu ing endi-endi. Swara gumuruh gawe kedering ati. Lindhu. Yo, iku lindhu kang gedhe banget. Nerajang kutha Yogya. Kutha kang dak tresnani. Dina iki kuthaku rusak amarga lindhu. Dina iki omahku ambruk amarga lindhu. Duh Gusti, mugi paduka paring kekiyatan dumateng kula. Dumateng bangsa kula. Supados kiyat nampi karsa paduka. Geguritan iki kapethik saka wasita utama basa Jawa 4 kang dianggit dening Sumarlam Wasita Dipura. Nah, geguritan iki nyeritakake nggambarake babagan lindhu. Lindhu kuwi nek bahasa Indonesia gempa. Gempa ing Jogja kang marakake rusak sakabehane. Ayo saiki diteruske anggone sinau. Teks deskriptif yaiku teks kang ngandharake babagan samubarang kanthi cetha, komplit, runtut nganti sing maca andharan kaya-kaya bisa nyekel, nonton, ngrungokake apa wae kang diceritakake. Kayata kae mau, geguritan kae mau. Yen awake dhewe macane temenanan, gatekake temenanan, kaya-kaya awake dhewe bener-bener ana ing Yogya. Iso ngrasakake piye kahanane yen ana lindhu utawa gempa kuwi. Sabanjure, cengkorongan utawa pokok-pokok isine karangan bisa ditulis sadurunge gawe karangan wutuh. Iki pangerten cengkorongan. Sing dhuwur mau pangerten teks deskriptif. Cengkorongan iku topik kang diprinci nganggo ukara-ukara. Nek ning bahasa Indonesia, cengkorongan iku uga disebut pokok-pokok karangan utawa kang diarani kerangka karangan. Nah, kerangka karangan kuwi apa? Isine topik kang dirinci. Isinya topik yang dirinci menjadi kalimat-kalimat utama begitu. Nah, kanthi gawe cengkorongan luwih dhisik, pakaryan nulis karangan utawa ngarang deskriptif dadi luwih gampang. Jadi, kalau kita hendak membuat karangan berbentuk deskriptif, sebaiknya kita membuat kerangka karangan terlebih dahulu. Akan lebih mudah untuk melanjutkannya. Dalam bahasa Jawa, gawe cengkorongan kanggo ngrembakake terus mengko iso dadi karangan. Carane nulis karangan bab kadadean alam.
Kang sepisanan, nemtokake topik utawa tema. Yang pertama, menentukan topik atau tema. Kedua, nemtokake irah-irahan sing jumbuh karo temane. Nek mau menentukan tema, sekarang menentukan judul. Kaping 3, gawe cengkorongan sing awujud ukara baku. Membuat kerangka karangan yang berwujud kalimat baku. Kaping 4, ngrembakake cengkorongan dadi paragraf, mengembangkan kerangka karangan yang berisi kalimat-kalimat tadi menjadi paragraf. Persis kaya nek sinau bahasa Indonesia kae. Gampang bocah-bocah, ora angel. Sing penting awake dhewe gelem usaha, mengko mesti iso. Ayo diteruske ya. Isine cengkorongan ngemot. 1. Kapan lan ing ngendi kedadean mau? 2. Sebab kedadeane kepriye? 3. Kedadeane kepiye? 4. Akibat saka kedadean mau. Sing kaping 5, kepiye tanggapane wong-wong. Nah, persis nek nggon bahasa Indonesia kae, piye to carane gawe kalimat-kalimat utama yang akan menjadi kerangka karangan dengan menjawab pertanyaan dari 5W 1H. Apa, di mana, kapan, bagaimana. Sama seperti itu, persis kaya bahasa Indonesia. Mung iki nganggo basa Jawa. Terus ayo diterusake. Maca asiling karangan kanthi swara kaya dene wong maca pawarta. Membaca hasil karangan dengan suara seperti orang membaca berita. Kudu nggatekake bab-bab iki, harus memperhatikan hal-hal berikut. A. Lafal utawa tata pangucaping tembung lan ukara. B. Intonasi lan jeda. C. Swara lan tempo. Nah, nek bocah-bocah wingi kelingan pas sinaon sadurunge uga nganggo iki bab-bab iki sing kudu digatekke ing apa wingi bocah-bocah. Betul, ing sesorah iki meh padha. Dadi kudu nggatekake lafal, intonasi lan jeda, swara lan tempo. Kaya nek kelu mbak-mbak karo mas-mas penyiar berita. Suarane apik, cetha, gampang dimangerteni, kaya-kaya awake dhewe ana ing papan kadadean mau. Nah, kudu ngono kuwi. Dadi wong sing diceritani pemirsa iku dadi iso mangerteni babagan mau. Ayo saiki diterusake. Saiki ayo coba nggatekake karangan iki awujud paragraf. Nek sing sepisanan mau awujud apa bocah-bocah? Geguritan. Saiki paragraf. Ayo digatekake carane maca. Lindu. Ing wiwitan sasi Oktober 2009 ana kabar ing TV kang ngandharake kutha Padang Sumatera Kulon kena lindu. Amarga saka lindu iku kutha Padang dadi bosah-baseh. Bangunan sekolah, kantor pemerintah, omah-omah penduduk kabeh padha ambruk. Ora mung kuwi wae, akeh wong kang kebrukan bangunan jalaran ora bisa nyelametake awake. Satemah akeh korban jiwa lan bondo amarga saka kadadean lindu. Kahanan iki nuwuhake rasa prihatin sedulur ing saindenging negara kita. Mula banjur akeh sumbangan kanggo para korban lindu. Ana obat, sandangan, pangan, susu, kemul lan liya-liyane. Kabeh mau amarga rasa tepa slira lan tresna marang sedulur nunggal bangsa lan negara. Kapethik saking wasita utama basa Jawa kaangge dening Sumarlam Warsitapura. Padha karo sing mau bocah-bocah. Mung iki cerita lindu ing ngendi nek sing iki? Bener, iki ing Padang Sumatera.
Nek nggon geguritan mau ceritane ing Yogya. Iki ning Padang. Padang Sumatera Barat, basa Jawane Sumatera Kulon. Ayo diterusake. Nah, saka karangan mau, ayo awake dhewe nyoba jawab pitakonan-pitakonan. Sing sepisanan. Lindhu iku kedadiane ing ngendi? Di mana terjadinya gempa? Lindhu iku kadadian ing Kutha Padang, Sumatera Kulon. Menjawab di mana? Ing ngendi? Loro. Kapan kedadiane lindhu iku? Kapan? Nakokake wektu. Kadadian lindhu ing wiwitan sasi Oktober 2009. Telu. Lindhu iku nuwuhake korban apa wae? Gempa itu menyebabkan korban apa saja? Lindhu iku nuwuhake korban jiwa lan bondo. Gempa itu menyebabkan korban jiwa dan harta. 4. Wujud apa wae sumbangan kanggo para korban lindhu iku? Apa saja wujud sumbangan untuk para korban gempa itu? Sumbangan kanggo para korban lindhu iku awujud obat, sandangan, pangan, susu, kemul lan liya-liyane. Nah, kuwi jawab pitakonan babagan sumbangane apa wae kanggo korban lindhu utawa gempa mau. 5. Gene yo akeh wong kang padha menehi sumbangan kanggo para korban lindhu. Mengapa banyak orang yang memberi sumbangan untuk korban gempa? Menanyakan alasan. Nah, akeh wong kang padha menehi sumbangan kanggo para korban lindhu amarga rasa tepa slira lan tresna marang sedulur-sedulur nunggal bangsa lan negara. Alasane amarga tepa slira tenggang rasa dengan saudara-saudara sebangsa dan setanah air. Kuwi babagan lindhu ana ing Sumatera Kulon, Kutha Padang. Ayo diterusake. Bocah-bocah, ayo dibacotake anggone sinau. Saiki ayo awake dhewe ajar negesi tembung-tembung. Tembung-tembung kang ana hubungane karo prastawa alam mau. Ayo iki. Ambruk padha karo rubuh. Lindhu padha karo gempa. Satemah padha karo saengga. Nuwuhake padha karo nukulake. Saindenging padha karo sakabehing. Tepa slira padha karo welas asih. Ayo saiki awake dhewe nyinau uga conto-conto, tuladha, ukara utawa kalimat kang nganggo ragam basa krama. Sepisanan, ing mangsa rendheng saben dinten Jawa, nek bahasa Indonesianya di musim penghujan setiap hari turun hujan. Bena menika saged kadadosan saking pokaling manungsa. Banjir tersebut dapat terjadi karena ulah manusia. Bumi horeg sesarengan kalian swanten mak geleger. Bumi horeg itu suasana yang menakutkan, gunjang-ganjing, bareng dengan suara yang gemleger itu ya, suara seperti suara petir itu. Baik, kita lanjutkan. Nah, iki sing penting. Contoh gawe karangan deskriptif. Mau apa wae bocah-bocah sing kudu digatekake. 1 gawe tema. 2 gawe irah-irahan utawa judul. Kaping 3 gawe cengkorongan. Cengkorongan kuwi piye carane gawe? Nganggo pitakonan. Contone kapan, kepriye, ing ngendi, apa. Nah, terus kaping 4 ngemekarake utawa ngrembakake pokok-pokok karangan saka cengkorongan kang wis disusun. Yuk, iki contone. Tema bencana alam. Irah-irahan
banjir ing Kutha Semarang. Cengkorongan 1. Kapan kedadiane banjir ing Kutha Semarang? 2. Kepriye kedadiane banjir ing Kutha Semarang mau? 3. Ing ngendi wae tlatah Semarang kang kena banjir? 4. Apa kang nyebabake kedadian banjir ing Kutha Semarang? 5. Apa akibat saka kedadian banjir ing Kutha Semarang? Banjur dimekarake dadi paragraf. Iki contone. Nah, yuk diwaca bareng-bareng. Mau saka tema dikembangake dadi judul Banjir ing Kutha Semarang. Sasi Januari tahun 2018 ana kedadian banjir ing Kutha Semarang. Udan ing mangsa rendheng tahun 2018 pancen kerep kedadian lan akeh-akehe deres. Banyu kaya disokake saka langit lan ora enggal ngresep ing lemah. Lan ora age-age mili ing segara. Banyu ngecembong ing saenggon-enggon. Ana wilayah kang ngecembonge banyu cukup jero lan agung kaya ing Sawah Besar, Trogosari lan Kaligawe. Omah-omah, dalan-dalan, kantor-kantor lan malah sekolah-sekolah ing tlatah mau ngecembong banyu lan ganggu kegiatane warga. Akibat liyane yaiku akeh korban banjir kang kena lelara kulit, weteng lan saluran napas. Banjir iki disebabake udan kang deres lan banyu ora age-age iso lunga ing segara amarga akeh got, kalen lan kanal ora lancar anggone ngilekake banyu. Kahanan iki amarga akeh uwuh utawa sampah kang marakake nyumpet dalan-dalan banyu mau, saengga banyu ngecembong ing sadengah papan. Bejo amarga pamarentah Kutha Semarang enggal tanggap kanggo mbiyantu para korban banjir kanthi paring bantuan obat, panganan, sandangan, susu lan liya-liyane. Nah, bocah-bocah wis iso to sepisan. Mau kae gawe cengkorongan. Ana 4 langkahe. 1. Nemtokake tema. 2. Nemtokake judul utawa irah-irahan. 3. Gawe cengkorongan nganggo kalimat-kalimat tanya utawa ukara pitakonan. Kaping 4 ngrembakake utawa mekarake cengkorongan dadi paragraf. Nah, mesti iso, ora angel, mung bocah-bocah kudu sinau basa Jawa supaya lancar anggone gawe karangan. Nah, saiki bocah-bocah diwenehi gladhen karo Bu Endang. Sing jenenge prastawa alam kuwi ora mung merga alam sing menehi prastawa kang gegirisi, iso uga merga penyakit utawa pagebluk kaya-kaya to sing saiki nembe dialami, yaiku pagebluk COVID-19 kuwi pancen gegirisi. Nah, saiki bocah-bocah gawe gladhen ya. Gawe karangan deskriptif. Dadi bocah-bocah dijaluk gawe karangan deskriptif. Tema wis ditemtokake. Temane pagebluk COVID-19. Pagebluk COVID-19. Irah-irahan utawa judul wis ditemtokake. Pagebluk COVID-19 ing Indonesia. Cengkorongan gawe ukara. Gawe nganggo ukara pitakon kang dibantu tembung-tembung pitakon kayata apa, kapan, ing ngendi, apa sebabe, apa akibate, kepriye carane ngatasi lan sapanunggalane. Nah, nek wis dadi cengkorongan kaya conto mau, bocah-bocah enggal ngembangake, ngrembakake, mekarake dadi paragraf. Nah, paragraf sing kudu di mekarake wis ditemtokake karo Bu Endang iki, temane lan irah-irahane. Bocah-bocah kari gawe bener, gawe cengkorongan lan ngrembakake paragraf. Cukup semene bocah-bocah anggone awake dhewe sinau basa Jawa kelas 5 pasinaon 3 babagan mangerteni prastawa alam. Muga-muga bocah-bocah bisa
kabiyantu anggone sinau basa Jawa. Ayo sing sregep, sing telaten, lan mesti isone. Cukup semene, sugeng pinanggih malih. Nuwun.